Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Vika. Inggih wilujeng dalu Pak Bisa. Alhamdulillah udane ngerti sak sore. Nggih. Tadi ora dadi boyo mengapa ya. Nggih. Setelah hujan seharian kita diguyur hujan pada malam hari ini terang benderang memberi kesempatan kepada para penggemar budaya Jawa utamanya wayang kulit. Iya Mbak Vika, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah pangestunipun kula sehat. Alhamdulillah setelah lama kita beredar bersama Astabrata, sekarang kita beredar kembali tambah seger. Tambah niki dangu mboten kepanggih kali rencang-rencang niki kok kula sawang niku kok tambah bagus. Kandhang niku Astabrata ki gak enek sing elek. Ganteng-ganteng. Sing lanang ganteng-ganteng, sing wedok cantik-cantik. Sopo to sing ora keperanan karo sliramu Cahayu? Sinten nggih, Pak? Umpamane aku ngono ya wis panggah. Oke. Ini parah. Lah, nek kula nek kalih jenengan mboten purun. Lho napa? Kok jenengan pun kados Mbah Kong kula lho.